yang kopi depan depan di Mbak Ti, Mbak Mati, Mbak Mati, Bu Mati, kopi. Nuhun kula nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rinengga endahing sasana widi kalenggahan rahina ingkang kebak nugraha menika kepareng kula bima marang sowan wonten ngarsa handika sami mligi kunjuk menawanipun Raka Bagus Apa ngaruh tapi? Sri Purwanto sarjana teknik tuwin Ibu Eko Yuni Sulistiani kepareng sedya kula nderekaken seni karawitan Purwalaras ingkang kalenggan punika tinimbalan panjenenganipun selaku kepala desa wonten ing Tlatah Badir Kecamatan Dolopo Kabupaten Madiun. Kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kita sami sadaya rombongan saged sowan kanthi wilujeng slamet boten wonten aral setunggal menapa kanthi mekaten monggo kita ekraken kanthi maos tahmid sepisan kemawon kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo Pak Bu, alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng sagung para pepundhen para sesepuh sesepuh bini sepuh ingkang anggung mastuti dumateng beboyaning tautamen ingkang pantos pinundi saha kinabekten ingkang sampun satuhu pono ing pamawas lebda ing tutur ingkang tansah kula bektosi. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang duhu kinurmatan dhateng kantun kunjunganipun Bapak Lurah sinartan staf sedaya ingkang wonten Tlatah Badir Dolopo Madiun menika salam taklim kula katur dumateng handika sadaya. Mugi-mugi titi kelenggahan siang ingkang kebak nugraha menika kita sami tansah wilujeng slamet boten wonten aral setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi tetep kalimpahna junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maring kumenta maring tuntunan kita sami tumuju marginipun tautamen katitik kita sami dados ewonipun tiyang ingkang pikantuk syafaatipun wonten ing donya ngantos menyang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lha nggih sesarengan Purwalaras kalenggahan siang menika kula nderekaken ingkang tinimbalan binanipun Raka Bagus Sri Purwanto sarjana teknik win Ibu Eko Yuni Sulistiani kepareng asung lelipun anggenya luhuri darmaning sepuh Hamiwaha Suta Mahardya Siwi jemukaken sirat maja temanten ingkang insyaallah badhe kalampahan binjang enjing mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih putra putri saking menanipun Raka Bagus Sri Purwanto dalah salibu ingkang silih asma Ningayu Amarta Prameswari Purwasiwi SPT MSc ingkang badhe jinatukrama panjenenganipun Dimas Bagus Hanif Kurniawan sarjana teknik putra kakung saking menanipun Bapak Kaseri dalasan Ibu Sumini ingkang mijil saking Desa Palur Kecamatan Kebonsari Kabupaten Madiun. Kanthi lumadening sedya panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto nggih nuhun darmaning sepuh tansah manggih bagya mulya dhateng manggih rubeda menapa kemawon. Ugi sirat maca temanten anggenya mengkoni bali wisma tansah satemah sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Enggal pikantuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa wujud pratima ingkang kadya golek kencana ingkang saged tata jalma. Inggih kepareng putra wayang mangke anggenipun kula wentah simbah utawi ibuipun dados lare ingkang solih solihah. Amin ya rabbal alamin.
Kandiri kelenggahan saya menika tinimbalan danipun Roko Bagus Sri Purwanto sarjana teknik Dalasalibu kepareng ngaturaken lelipur Purwolaras seni karawitan Purwolaras ingkang sampun sumadyo sadaya para wira pradonga ingkang sasuwukipun gending ladrang slamet ingkang katampeng kala wau wonten langgam saderma mugi ndadosaken syukur naning penggalih saking pinilingkah sadaya. Ewa semanten siang punika seni karawitan Purwolaras dipun live streaming RTV channel ugi wayang kuno channel Demang channel ingkang kalenggahan sapunika kepareng live streaming saking Tlatah Bader Kecamatan Dolokomadi. Ewas wonten kula wonten kilap sekalepatan selaku pemandu adicara mewakili kadang-kadang kula wira pradonga ingkang siang menika ngabiyantara wonten lepatipun diagung pangapunten dhateng kantor audio DNA Audio Production Sinengguya Kadang Widawati ingkang sampun kepareng samekta ing dadi sawijining diri panjenenganipun ingkang angka setunggal Bu Sri. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bu Yatmi. Ingkang angka 3 panjenenganipun ing Ayu Feni. Ingkang angka sekawan Bu Wati. Ingkang sedaya menika mangke badhe asung lelipur wonten ngarsa singandika sami mugi-mugi tansah mahanani swasana ayem tentrem. Kadhemekaten gending candhaipun kula sumanggaken dumateng Kadang Wira Pradonga wonten lepat Diagung Pangaksama. Nuwun kula nuwun.
inggih sampun katemben kewala suwuk menika kala wau ladrang Sri Widodo laras belok barang katampen lelagonipun anak putu titipan nggih titipan anak putu nggih mugi dadosaken syukur lan penggalih sagung pinilenggas sedaya sagung para tamu undangan ugi sadaya ingkang sampun pareng rawuh wonten titi kalenggang enjang menika. Ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pindhan kunjuk andika sedaya sagung para tamu ingkang katemben rawuh inggih sasampunipun jawatnata kaliyan panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto dalasan Ibu Segara Putra kepareng tumuju panti buka sabelum ngedapi menapa ingkang sampun kastiyakaken wonten ngarsa jengandika sami. Ewa semanten ing mangke wonten kersa panjenengan pasumbang swanten mas panjenengan utawi ngersakaken lagon gending-gending Jawi sumangga kula aturi tindak mangayu tumuju sasana budaya murih regentur gayeng swasana titi kelenggahan siang menika. Dumados sagung para tamu panjenengan ingkang tuhu kinurmatan inggih nelaken agunging panuwun tanpa pepindhan dene panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto dalasan Ibu Sedaya Putra. Kula ingkang mewakili boten saged bales menapa-napa anamung pangestu panjenengan ingkang tansah kasuwun mugi sedaya ingkang panjenengan kurbanaken estu pikantuk piwales saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Amin ya rabbal alamin. Ugi kalenggahan siang menika seni karawitan Purwalaras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto pareng gegono wonten tlatah Badir mriki wonten dalemipun Raka Bagus Sri Purwanto ingkang selaku kepala desa wonten ing Badir Ndolopo Madiun. Ugi sinengkuyung kadang saking DNA Audio Production ingkang kelenggahan siang menika ugi kepareng blender utawi bakaraken anggenipun klowak lawuh kiwa utawi para widowati ingkang sampun samekta ing gati. Ugi datang kantun seni karawitan Purwalaras ingkang dikelenggan menika ugi sinengguyung kadang widowati ingkang sampun kula aturaken ing ayun mbok bilih taksih wonten ingkang bina bungkap kala wau dereng midhangetaken napa dereng menapa menika nuweni lumantar live streamingipun RTV channel, Wayang Kuno channel, Demang channel menika kepareng kula aturaken malih ngaten ingkang angka setunggal Gusri Suwarni ingkang kelenggan siang menika semakta gati sawega diri ngaturaken ugi panjenenganipun Buyatmi menika ingkang mijil saking Suluk datang kantun panjenenganipun ing Ayureni mijil saking Bulung ugi Mbak Wati menika ugi saking tlatah Bulung Ponorogo mugi-mugi Suka nggih ya Bulung to ya oh Suka niku kecamatan oh alah ngaten nggih pangapunten lha kula kinten nek isih beda disitok Bulung bola nggih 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 dados Suka niku kecamatane dhewe nggih ngaten-ngaten nggih nggih tekno ya roe mung Bulung ya udah Suka lah seneng jamatane seneng mawon nggih matur gung panuwun mbok bilih mangke ala nggih kejulan sawetawis ya ora nate ketemu ya nembe nggih nderek kepan
Ugi kunjuk saking para tamu pinilenggah ingkang duwi kinurmatan boten waleh-waleh kula ngaturaken Raka Bagus Sri Purwanto dalasan Ibu Eko Yuni Sulustiani menika ingkang kagungan gati kersanipun ndhaupaken sirat mojo temanten taksih benjang hari Minggu watawis tabuh pitu akad nikah mangke tabuh songo menika resepsi ngantos rampungipun wonten hiburanipun guyon maton PAD SKI nggih menika mbok benjing kersa rawuh malih hormat temanten kasumanggaken kadang-kadang kadang-kadang kula para wira pradonga kadang widawati sampun sawega kepareng aturaken gendhingipun punapa nyumanggaaken dhateng laras slendro nggih nggih monggo katuraken gendhing candhaipun kula namung tuturi sawulihan dika sedaya kula nuwun